Berarti kat tahun pinten? Dia itu Es cendol dawet, guys. Wis sering di media lawar ini. niki pun Mungkin kayak wis tahun piro? 9 9 pinten? Gak kurang 9 deh. Apa? Berarti wis suwi banget lah. 50 tahun enten. Mboten nanten nggih. Rano to. Tapi anak joligung. Zaman biyen anak. Jadi es cendol dawet. mungkin kan duit kan angel. Nggih, terus jual jagung. Babatan joni jagungnya belum. Bisa sampai berkebo-kebo. Jenengan usiane pinten, Mbah? Sekitar 70 kurang sekian. 70. 69. Berarti ya alhamdulillah sehat, sing penting Kelahiran 58. olahan 58. Tapi sing penting sehat iso megawe. Ngoten lah, Mbah. Lho, pitung loro. Ada. Ada 3 tahun. Iki- Kalau stok nampun. Oh. Iki nganu niki dawete kan rasane zaman biyen ngoten. Kan niki gulane Asli. lah nggih glabang. Pokoke niki nganu dawet zaman biyen ngoten. Ciri khas. Ciri khas zaman dulu. Pensiun. Pensiun pulau Gosro. Sakniki mboten pun Kemarin jaluk ke kulo. jarang sakniki es gosro. Gosok rumah sakit terlalu Suwi. suwi ya, terus terlalu dingin. Kan langsung Nggih. Gas ning. Iki ning Curah Jati ya. Niki tasik Curah Jati nggih. Kan. Oh niki karetan. Niki gas merapat sapa sing arepe tuku cendol zaman dulu. Pas tumpang. Pak sinten? Terwati tumpang. Watu Tumpang. Tempat sarean. Oh niki enten to? Nggih. Oh. Iki serape ning pasarean Watu Watu Tumpang. Tumpang. Iki dawete iki rasane iki jaman-jaman biyen aku sik cilik. Dawet ning Gak. datan beda rasane beda. Rasane beda. Piye ya? Zaman biyen lah asli banget. Nggen kula Jawa Tengah, enek dawet terkenal juga. Dawet Ayu Banjarnegara. Banjarnegara. Wah. Ini dia monggo. Dawet Ayu Banjarnegara, dawet Ireng Purworejo. Pokoknya ini niki dipertahanne Ini jarang sakniki sing ngeten ngeten iki. Ireng kayak Purworejo. Dawet Ireng. Kirangan yang disimpan khusus ya kan ini. Bukannya pun sudah meninggal. Yogane jenengan? Nggih sing bajeng saksi bujangan. Ya Allah. Hasil mudah-mudahan sudah Dan niki dipertahanne pokoknya es zaman biyen angel golekane niki, Pak. Mbah, ngriki. Aku mbiyen tahu loh. Apa? Tuku ning kene Kuning tahu? berapa tahun yang lalu pas aku liwat, Sepeda untuk Mboten sepedaan. waktu niku nggih Datsun. Tapi wis berapa Pickup. tahun yang lalu. Ndamel pickup riyen Pas mobile. lewat Yang ini lagi po iyu penak ning daerah kene iki. adem. Adem kene. Kayak ngetresno ning pinggir jati ya. Di dalane ya penak. Dalan jurusan ning dalan. untuk sokan cipeng. Oh niki Bisa. arep Citeng. Oh, ini terkenal iki berarti. Sien buku niki. Ganda. Oh, waune riyen. Lah kok terus Ditambah kuntilan. oh niki. Ada Pak Jona. Karetan. Pulau Sembon. Sama sudah. Kula Sembon. Sembon niki lah. Bar melayat. Napa niku? Balai Desa Sembon ngaler. Hai iki bar nglayat balai desa niku. Ngaler ama. Nggih. Mbake ninggal. Iki lek rono ning ndi ta? Coba dhewe ta rono ya? Sido tadi.
turian. Itu Lah iki apane turian Pak? Piye niki? itu lemak. Lah. Biyen kae dijak Golek wedhus sih. wedhus Oh, karo ini karena wedhus. enggak golek Wedhus wedhus ambek dulurku dijak muter-muter tembusnya ning turian. Golek jenenge Ya, teko karo Sembon wedhus. lho kon ndi-ndi ning Sidoarjo sampe wong pira dileboni. Lah kok judule teko turian. Apa nggo nyewu pake misi. Heeh. Enak ada. Apa ya dibuka turian. Apa rano piye? Ayo. Wadem ya. Cek tadi. Boleh busi. Babatan kene kok suwi man. Gitu. Nggih. Berapa, Pak? Kali? Es dong. 8. Harga ana 10 bisa. 8 Bungkus 1. bungkus 1. Ya aku mbiyen roh mobil Taruna iki sono apik rumah saya. Tapi Saiki sing ireng depan ireng terus modelnya Jawa. Sing kursine madhep ngarep kabeh lagi kan kaya rekan di kuwi. heeh. Anu napa ese napa gulane sekedhik mawon, Pak, Mbah. Tak dulu yang 5 dodol es ngoten. Jenengan. Tapi sentek kabeh ninggal. Oh, niki guys, siapa yang merapat ini daerah Karetan, merapat Tapi cendol dawet zaman dahulu kala. Enak asli. Asli gula merah. Sakniki esek nganu lek dawete pun campur-campur ngoten lek jaman saiki sakniki. ya. Campur-campur. 4.000 cuman murah guys. Niki kono. Aku ngerti di Banyuwangi. Dalem Aku ngerti di Banyuwangi. jenengan? Oh, alhamdulillah nggih terkenal berarti, Pak. Alhamdulillah. Tapi waktu itu disukani sembako. Oh, jenengan. Mungkin itu apa? Lek nu kula tasik perintis. Wih, selalu kasih untuk putra. Ayo, Terima kasih. sampun Pak. Monggo monggo. Nggih, pinara. Asri banget loh. Aduh ya Allah, masih. Ayo pulang. Aduh. Oh, anak saya. Hidung ning kene. Tahu mlebu TV jere. Pak Kae. Ayo diliput. TV JTV. Oh, JTV lah. JTV penak lek kira buka warung ning kene asli lek. Dibangun sing apik nah ya. Jadi mau asli atau apa tak bisa? Apa 12 sore? Lah ora omong dhisik Orang ngerti ya. kasar. Sampai di orang gelem mau. Yo iya, kan aku ora ketok pernah. Enak loh. Enak asli. Asli zaman biyen dawet. Resepnya resep zaman dulu. Iya. Iki sakjane yo ki warung oke. Katri lek senam ning kene. Lek dina Minggu kan rame. Oh, kene iki. Uyup lho seneng ning kono. Sampai dina harusnya awal
refreshing. Prosesnya ngedoado. Lah iya. Wis teko karetan perapatan karetan sing ngalor Purwoharjo, sing ngidul Ngrajakan, sing ngulon Dungrejo. Wis gak usah biasa lah. Panas ya kayak ngene. Cilok, pengen mangan cilok. Tuku cilok. Proses saya peling di orang buka. Gede kok. Sekian dulu ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.